Sang Kristus miyos sampun. Kidungan PLM Mahargyo Natal dina Kamis Legi tanggal 20 Desember 2020. Kapetik saka Injil Lukas bab 2 ayat 1 tekan 14. Sang Kristus miyos sampun ing Betlehem kutha raja Daud. Mila monggo sami marasowan naglis. Pun supe pisung sungipun ati resik kang utama. Wit miyose panebus kapirat dosa kapungkur. Wawuh Gusti sesami iku wus mesti. Saben dina urip rukun katentreman ngrembakakno. Tan kendhatmu muji syukur katur Gusti Allah Maha Luhur. Wit yang putra wus wawuh arupi jalmi kang dosa salah lan luput kaupati bali mulya. Sugeng Natal sedulur, kita tinimbalan urip akur. Katinggalke ceklek ati gampang serik. Angapura pepodo kudu mrehati padang bawero. Suawi sami munjuk. Allah Rama kawula ing swarga, kawula munjuk sembah nuwun awit pemenuhan janji keselamatan dalem wonten pribadi Gusti Yesus ingkang kawula riyayakaken rawuhipun ing dinten menika. Mugi panyawang lan pikiran kawula tansah panter munjer tumuju dumateng Sang Timur ing pamakanan amrih andhap asoripun rumesep rinasuk wontening jiwa raga kawula, saengga kawula saged dados seksi kaluhuran dalem ing gesang sadinten-dinten. Mugi linuhurna Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci, kados ing mula buka sak menika sarta ing sak lami-laminipun. Amin. Kunjuk ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.